Ah, mlaku-mlaku wis. Ngilangi samurat iki, olahraga. Luntas iki ae kena ge foto. Loh, Pak Kabul iku tenandi awan-awan ngene iki. Tenandi, Pak? Awan-awan. Lho ayo lek tinggi sak alun-alun. Awan-awan, Pak. Iku alun-alun. Ayo mlaku-mlaku saiki bareng-bareng, Dik. Ayo, Dik. Aduh, isi wis teko. Aduh, kok sing teko iki maine. Katanya dia tanda tangan kan. Kita bakalan nih hiburan waktu muda dulu iki. Wah, Duh, kono pairun. ono paira long pego dijarno sak arep bagedung, bagedung jomplo ora apa-apa wis. Ayo, Pak, digetak. Lapo no kene iki jaring manuk ah. Manuk untumu iku ayo. Oh, kayak ngomong onyo ae. Loh, ambil bojomu aku nyuri. Bojomu, Mbak sampean niku. Lapo sampean ndek kene? Aku iki ndelok poli dene. Nek kene iki ngenteni ket mang. Ora teko-teko pemayu. Poli. Landi sapine iki. Poli bol. Duduk sapi tak totok kon kok iki. Onyo-onyo ae. Samimpi opo? Mamang iki ya ampun, situ budet. Situ pekon. Astagfirullah. Iku ngono lapangan bal-balan, Mbak. Lah yo aku iki mang ngomong bal-balan, lapangan bal-balan. Rungoknya iku. Kok tambah balapan? Mosok sapi balapan. Karepmu Mbak timbang aku stres ngali ae. Aku yo kate ndelok bal-balan, kudu ndelok sapi balapan. Oh alah. Bal-balan bal-balan opo? Bal-balan sapi, Bul, bal-balan sapi. Duh, kok masih bal-balan sapi. Alah lek ngono sak nututi unyit ae wis aku. Oh alah aku gendeng tidak. Omong-omongan malah ngalih. Wah. Lah apa aku mang nang kene yo? Ngalih ae. Menurutmu ya apa Cid ya? Hubunganku mbek Unyit iki kok awak mek digantung tok ae ngene iki. Coba awakmu karo unyit. Iku lek pekel-pekel wis ambek awakmu mari Cid. Ya, kira awakmu iki Cid. Ngene nyurung-nyurung jelung apa tangan iki? Kok ngiraken bola? Lapo pairun ku panas-panas keluyuran. Oh iya, mek menawa ketok gareng wong mengae takone. Wis tak kono-kono lho. Loh. Kayak dulu nang kono. Ora patatan iki. Itu kan di Mbah. Ngomong isu yo aku. Lah kon lapo nang kene wong loro. Enak-enakan ae. Karep burun. Wong petuk dari isu darno jemane ribet. Takok Ngeses aku badek kene, gak ketok. Gareng ya sampean. Oh mek gareng mang muni nempel nek uwit iku mang lho. Aku mek ketok unyit ambek kabel budak iku lho. Oh aku. Lah yo kabule nambah tuwek tambah gak mikir tuweke. Gandengan mbek Unyit. Cid, terus aku goleki Unyit Cid. Oke, gas. Walah, pada kabeh ninggal, bentar gak ngomong ditinggal. Oh, onyo ae arek-arek iki saiki.
kono. Lapar arek iku betuk-betuk dek kono. Gak sih itu ala ribet men. Kapan ya babalane main? Enggak tanggal piro ya, aku tadi subscriber ae. Aku tadi subscribe. Kenang bahasa apa rek? Bal-balan. Yo ben kate bae. Yo yo alah gampang. Sopo? Tamboke ning ndi? Minggat. Duh. Crit. Iku ana arek cilik-cilik sing jebal sih. Ayo gawe hiburan sik sampe golek unyit ayo. Oke. Ampun Pak Cuplis, damai aku punya info. Wis salah wedok dhewe, sak koncoan lanange gak ono, nakal-nakal dhewe. Lek infone apik tak maafkan. Apa infone? Aku mah ngerti Mbak Unyit dulinan bandulan dek kono. Temenan gak ngoro ya? Kan aku ambek ibuku gak oleh bohong. Ayo ya wis, lek ngono. Terima kasih ya. Ya apa bocil-bocil iku, Man? Wis padha kabur kabeh. Anu ya, dia mari ngono aku kena nang unyit ya. Waduh, sepurane gak iso repot aku. Ono perlu. Yo jae tulung konco rek. Ya wis gak apa-apa tak ngono dhewe sing ngono ya. Oke, sepurane ya. Wis. Oke. Iku lho Masku, njaluk bantuan Masku. Lapor rek kok menggos-menggos. Mas, aku butuh bantuan ngene lho. Ya apa rek? Walah, guna. Oke. Rek, ini dhewean. Ucap ae. Aduh, Pak Cuplis takoi. Sebelum kan lagi ini, bosannya aku dapat saiki aku tidak berandai-andai untuk talani, menoleo talani, noleo talani, noleo, hit, Wow. Awan-awan kok alun-alun, Pak. Aduh, pikiran Ayo pelan wong gede mesti ngono busane. Menurutmu ya apa cerita unyit itu? Aku digantung dong ini. Iki ngono lapangan bal-balan, Mbak. Aku tekok mlaku-mlaku. Awan apa ngene iki? Bunga.